Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi manna 'alaina bi rasulihil mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma shalli alaihi Wa ballaghana risalatahu akmala tablighin wa bayyana wa wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shalli alaihi wa alihi wa ashabihi ajmain. Hadaratil kiram ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken pengurus Majelis Wakil Jabar Nahdlatul Ulama Kecamatan Juwiring, utaminipun dari jajaran Suriah Bapak Kiai Muslih Habib, tanfidiyaipun Bapak Fathul Mubarak lan seluruh jajaranipun ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, ingkang kula hormati ibu-ibu muslimat, fatayat, hadirin hadirat, a'azzakum wa rahimakumullah. Boten kesupen ibu-ibu napa Bu? Penerbang, pilat tukang ngabur terbang kira penerbang. Nggih, Al-Fatah. Kok jenenge Al-Fatah? Ibu-ibu Al-Fatah iki can nom-noman. Nek fityatun putri. Nggih, ibu-ibu hadra ingkang sampun kanthi semangat mengiringi acara pengawasan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sami ingkang kula mulyakaken, yen ngapunten iki suarane kados bulet tergedung iki. Ngapunten kula nek ngomong kok cepet sithik jenengan ora paham. Nek alon-alon kula kuwatir jenengan ngantuk. Apa meneh senake wis entek. Ibu-ibu niku kelemahane siji, nek senake wis entek ngantuk. Umpama orang ngantuk mikirin dan mulai. Delok wae logoe ra ngeten. Mungkin kira-kira 5 menit 10 menit terus ganti posisi sikit. Semanjur kono, semanjur kene. Nggih. Apa meneh sing wis ana gejala samuran. Para rawuh sami kang kula mulyakaken, nyuwun pangapunten bayangane kula wau mengke kula ngaji kira-kira jam 2 asar rampung. Ternyata kula dugi mriki jenengan tesih khusyuk. Nggih. Khusyuk maos apa sholawat al-barjanji. Padahal kula sampun rutinan mengkene jam sekawan niku pengawasan hadis riyadhus shalihin wonten radio sama. Saiki sampun jam 3 kurang 10 menit. Sing dudu wektu piye iki coba. Nggih, pripun? Kula ngaji kira-kira setengah jam ngoten mawon nggih. Ngoten nggih Pak Kiai. Loh, ila hadratin nabiyil akram sayyidina wa maulana Muhammadin wa li azwajihi at-tahirati minad danasi wa auladihi wa dzurriyyatihi muqaddasina min ar-rijsi wa li jami'i ashabihi radhiyallahu anhum wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wal qarabati ajmain wa li jami'il ulama'il amilin wa nakhussu al-a'immatil arba'ah minal mustahidin wa muqallidihim wa nahussul muassisina nahdlatil ulama syaikhillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal Rabbi ighfirli wa li walidayya wa li jami'il muslimina
karena yang mengadakan panitianya adalah muslimat. Nggih Bu nggih. Kula nggih mutaken pertama majarene kula mangke saderenge dum-dum wektune kira-kira 10 menit rampung. Ngoten nggih Bu nggih. Bapak Ibu, Nahdlatul Ulama itu punya pahlawan putri sing luar biasa. Punya seorang perempuan yang alim alama. Dalam catatan sejarah Bahsul Masail di lingkungan Nahdlatul Ulama, belum ada seorang perempuan yang alim alama, yang jagoan ketika berdiskusi musyawarah tentang kitab, membahas berbagai masalah, kecuali beliaulah orang pertama yang luar biasa. Asmane Ibu Nyai Khairiyah Hasyim Asy'ari. Inggih menika putrinipun Mbah Hasyim. Nanti mireng Bapak Ibu. Muslimat orang ngerti kira mangga tetep muslim. Nggih. Kula pengen ngaturke sebab tidak banyak yang tahu Bapak. Sebab tidak banyak yang tahu. Alhamdulillah saya haji sambung. Umroh kebetulan saya jadi pembimbing di satu biro namanya Biro Jaya Jafar. Kula termasuk orang yang sering meneliti. Salah satu yang saya teliti saat itu adalah Al-Madrasah Banat yang ada di kota Makkah. Pendirinya tidak lain adalah Ibu Nyai Khairiyah Hasyim Asy'ari. Di negara Arab sing negarane kados maten, enek wong wedok wani gawe lembaga pendidikan putri nyun pangapunten niku mental enak boten mental Jumat Wage boten wonten. Ngertos Bu Jumat Wage? Jumat Wage ini cara Jawane dempit ya ora wedi. Nggih, apa meneh mak lampir saya ora wedi. Iku Ibu Nyai Khairiyah. Ibu Nyai Khairiyah niku lahir teng Jombang teng Tebu Ireng. Lahir tahun 1909. Nggih, putrine Mbah Kyai Hasyim Asy'ari. Umur 16 tahun sampun dinikahne kali Mbah Kyai Maksum Ali. Ngertos Kyai Maksum Ali? Ya aku ora ngerti lho. Mbah Kyai Maksum Ali niku santri senior Mbah Kyai Hasyim sing ngaran kitab At-Tasrifiyah Tamsilan. Nggih, sing kitab sorok niku lho. Iku sing ngaran Mbah Kyai Maksum Ali dinikahne kali Bu Nyai Khairiyah umur 16 tahun. Mila kitabnya beliau barokah ngantek saiki pondok pesantren di seluruh Indonesia mesti nek kepengin iso maca kitab sorok niku. Niku riyen garwa pertamanipun Bu Nyai Khairiyah. Lajeng perjalanan waktu beliau rumah tangga dipun paringi putra kalih. Ning tengah dalan Mbah Kyai Maksum Ali beliau aslinya ke daerah Gresik, daerah Mas Kumambang. Nggih, beliau kapundhut. Lajeng Bu Nyai Khairiyah yang pangapunten boten dangu kirang langkung 3 sekawan tahun beliau kromo meleh kalih Mbah Kyai Muhaimin Gresik, seorang ulama alim, ahli falak, ahli fikih, juga ahli nahwu sorof, ahli ilmu balaghah. Tapi beliau pendiri madrasah Darul Ulum teng Mekah. Pirsa mboten Bu? Sesuk kapan-kapan umroh kali kula. Purun mboten? Purun. Kapan-kapan mungkin haji daftar teng Nurul Umah insyaallah mungkin sing bimbing kula. Kula penanggung jawab kurikulum, penanggung jawab manasik. Mungkin kapan-kapan tindak madrasah Mbah Kyai Muhaimin. Nggih. Alhasil ketika beliau menikah dengan Mbah Kyai Muhaimin, maka gelem ora gelem beliau mesti tindak teng Mekah. Lah niki sejarah heroik sing jenengan sedaya ibu-ibu muslimat kudu ngerti. Kula bayangane kula wau mriki, kula saderenge cerita jenengan nek pun ngerti kula ora sida cerita. Tapi ternyata kok ya jenengan ora ngerti rada bangetan. Mila sesuk bar pengajian iki kudu dieling-eling. Ternyata NU punya pahlawan putri namanya sinten? Bu Nyai Khairiyah. Iki napa niki? Unjukan iki. Nggih. Lah selama beliau mendampingi Mbah Kyai Muhaimin wonten Mekah, karena Mbah Kyai Muhaimin teng Mekah niku kagungan pondok pesantren kakung jenenge Darul Ulum. Nggih matur nuwun. Mugi-mugi
Mugi jenengan sehat selalu, rezekinya lancar. Sing isine kontrak niku mugi-mugi pinaringan wangsulan langkung kathah langkung barokah. Tapi kontrak-kontraknya Pak Surya, Pak Jumfidia kira-kira kontraknya mungkin dibuka kesehatan 2000 berarti. Kok mantek isine 2000 banget tenan. Padane karo toilet ya. Nggih, wangsul tercerita apa niki menghemat waktu. Bapak Ibu, Bunyai Khairiyah karena sing kakung sampun pondok pesantren, karena di Arab tidak banyak gerak bebas yang dialami seorang perempuan, maka beliau baru memberanikan diri mendirikan pondok pesantren banyak. Ning Arab gawe pondok pesantren putri, gawe lembaga pendidikan madrasah putri, itu boten main-main Pak. Sebab di Arab tidak pernah ada wong wedok sekolah niku boten itu. Ini ada seorang perempuan bukan asli penduduk Arab Saudi, tapi berani mendirikan lembaga pendidikan putri sing dihadiri nopo akhirnya sekolah ini maju, santri ini ratusan. Alhasil singkat cerita, kalau singkat mawon, ternyata di kalangan para ulama-ulama Wahabi Wekdal Semanten protes. Mergo nopo? Tidak diperbolehkan di Arab Saudi wong wedok kumpul-kumpul walau kana takliman wa muta'alliman. Meskipun ning kono kuwi ngaji karo mulang tetep boten pareng. Niku fatwa yang dikeluarkan oleh sinten ulama-ulama Wahabi. Alhasil Bapak Ibu, ulama Wahabi mengirim surat kepada Raja Wekdal Semanten supaya nopo memanggil ibunya Khairiyah untuk disidang dengan tujuan menghentikan lembaga pendidikan putri niku. Lho niki jenengan bayangin wong wedok Indonesia ning Arab gawe sekolahan wis mlaku santrine pirang-pirang karepe kon nutup karo wong Wahabi. Mila nyuwun pangapunten, awake dhewe ning Indonesia niki nek ora hati-hati karo wong Wahabi niku berbahaya. Nggih, ngertos Wahabi Bu. Nek tak critakan akan kontone wis punyai Khairiyah mawon sing menarik. Alhasil di sidang Bapak Ibu, di hadapan Majelis Ulama Arab Saudi, di hadapan Raja Fad dan Menteri Agama Urusan Pendidikan Arab Saudi, beliau disidang. Sidang prosesnya terjadi debat tebal panjang luar biasa. Kira-kira Bapak Ibu debatnya ini nganggo bahasa Inggris atau bahasa Cina? Arab. Nopo nganggo bahasa Arab? Bahasa Arab dengan bayangin, dengan bahasa Arab saged boten Bu? Boten saged dengan bayangin ibunya Khairiyah sendirian tanpa ditemani siapapun berhadapan ulama-ulama Wahabi. Beliau akhirnya mengeluarkan satu dalil. Beliau ngendikan al-mar'atu imadul bilad, perempuan itu tiange negara. Wa idza saluhal bilad, nek wong wedok iki kok apik negara ya dadi apik. Karena hadis Rasulullah ini beliau mengatakan wajib bagi pemerintah Arab Saudi memberikan pelayanan pendidikan yang baik kepada para perempuan, anak-anak perempuan jika Arab Saudi ingin menjadi negara yang baik, jika Saudi ingin menjadi negara yang menghormati hak asasi perempuan. Alhasil nopo Bapak Ibu, karepe ulama-ulama Wahabi itu ingin menghentikan sekolah, justru argumentasi, justru bayinah, hujah yang disampaikan ibunya Khairiyah malah nyoncoki ning pikirane Raja Arab Saudi. Alhasil ternyata malah justru Raja Arab Saudi memberikan legalitas, memberikan surat izin tanpa diminta oleh ibunya Khairiyah, maka berdirilah lembaga pendidikan Banan hingga hari ini manfaatnya luar biasa. Sing pengen umroh ngancung sesuk mangkat bareng aku delok madrasah. Kalau pengen mah. Ngancung muga-muga kang paringi rezeki. Amin. Ditungah iki kok kesempatan ra gelem ngancung. Sing pengen umroh sesuk bareng aku tak didoi. Muga-muga pinaringan rezeki. Amin Allahumma. Alhasil Bapak Ibu, Raja Arab Saudi memberikan hadiah cincin. Cincin dihadiahkan sebagai bentuk penghargaan, sebagai bentuk kepercayaan, sebagai bentuk legalitas sahnya lembaga pendidikan Banan yang didirikan oleh ibunya Khairiyah Hashim Ash'ari.
Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Iku sing pertama Bapak. Alhasil kirang langkung setelah madrasah ini berjalan 6 tahun 7 tahun, dari mulai perdebatan itu delalah Mbah Kiai Muhaimin Kapundhut meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bunyai Khairiyah tinggal sendirian di Makkah. Ketika Mbah Kiai Muhaimin Kapundhut kirang langkung 40 hari saking kapundhute Mbah Kiai Muhaimin, Raja Arab Saudi ada persiapan karena apa? Pak Karno mau datang berkunjung ke Arab Saudi. Ketika sudah berkunjung, ada jamuan makan malam dengan Raja Arab Saudi. Pembicaraannya mestinya berbicara tentang haji, bicara perekonomian, bicara kerjasama ekonomi. Alhasil ada materi yang tidak diagendakan diselip karo Raja Arab Saudi. Cerita nopo? Seorang perempuan tangguh Raja Arab Saudi cerita bahwa di tempat kami ada seorang perempuan hebat namanya Khairiyah, putrinipun Mbah Kiai Hasyim Asy'ari. Pak Karno kaget mboten Bu? Pak Karno kaget napa mboten? Pak Karno karo Mbah Kiai Hasyim niku ngeten. Ngerti kalau di sana ada lembaga pendidikan yang didirikan orang Indonesia, putrinipun Mbah Kiai Hasyim, Pak Karno kaget luar biasa. Alhasil Pak Karno minta supaya beliau dihadirkan di forum itu. Hadirlah Ibu Nyai. Alhasil Pak Karno minta secara pribadi, Bu Nyai jenengan ten Mekah pun piyambakan. Monggo kula aturi kundur, kula paringi fasilitas apapun yang engkau kehendaki Bu Nyai, mau mendirikan lembaga pendidikan apapun akan kami fasilitasi. Alhasil Bapak Ibu, permintaan Pak Karno diijabah, disembadani kali Bu Nyai Khairiyah. Beliau alhasil tahun 78 beliau mundur dari Arab Saudi. Ketika di Indonesia beliau masuk di lembaga Baksul Masail. Ketika mundur di Indonesia, beliaulah orang yang membidani berdirinya IAIN Jakarta pertama kali. Oke, bila nyuwun pangapunten, IAIN kae gone wong NU kok gone wong Muhammadiyah. Hak gone wong NU. Mergo wong NU orang patek percaya diri, migran-migri, alhasil mereka di luar orang NU mulai masuk. Tokoh pendiri lembaga pendidikan Institut Agama Islam Negeri yang IAIN, kalau sekarang Universitas Tarif Hidayatullah, Universitas Sunan Ampel, UIN Yogyakarta, dulu meletak dasar berdiri niku tidak lain satu di antaranya adalah tokoh muslimat Nahdlatul Ulama Bu Nyai Khairiyah. Paham boten Bu? Insyaallah. Kula niku hampir 1 bulan demam boten. Nembe niki pengajian adoh kula gelem kula lakoni. Kok ngantek nek sing ngantuk banget tenan. Nggih. Sagedipun pahami boten Bapak Ibu? Lah iku hebate perempuan. Mila Bapak Ibu, ibu-ibu muslimat kudu nyonto kaya Ibu Nyai Khairiyah. Alhamdulillah awit mau tak gatekne ora enak sing selfie. Ora enak sing gawe status. Ora enak sing foto ngene. Ngeten boten enten. Sing kono-kono iku enten buku-buku muslimat jujure boten enten. Amin. Kula paling susah. Guru ngaji Pak kita foto saged. Astagfirullahaladzim. Ini bukan karakter muslimat. Nggih boten. Foto-foto itu gampang urusan guru. Nggih, nek ngaji urusan ngaji. Kesimpulannya setunggal, saking Bu Nyai Khairiyah, satu perempuan tangguh, tidak takut meskipun berhadapan dengan harimau Arab Saudi, ulama-ulama Arab Saudi. Kalau benar berani mengatakan benar, kalau hak berani mengatakan hak, maka lembaga pendidikan itu menjadi sedekah jariyah NU terhadap Arab Saudi. Bila ngeten iki kono-kono ora ngerti. Nggih, kono-kono ora ngerti. Bila kula kangen kapan ya enek wong NU muslimat kaya Bu Nyai Khairiyah. Sak menika sing ketok rada hebat ketinggal niku nembe Ibu Khofifah Indar Parawangsa. Mbok sak musik iku enek neh ora. Mbok konjuwiring ku enek ora. Nggih. Insyaallah. Mila Bapak Ibu, Bu, nek jenengan bapak-bapak nek kagungan napa? Anak lanang golek mantu sing putri sing pinter ngaji. Nggih, sing putri sing pinter ngaji. Aja niku asal ketok ayune tok, wong ayu sakniki
alias gampang. Nggih mboten? Nggih, apa meneh tuku obat 3.500 wajah iso dadi glowing. Iso dadi glowing. Nggih, kula nyuwun pangapunten golek sing salihah. Nah, iki sing pertama Bapak Ibu. Saged dipun pahami nggih, kula ngaji niki kula aturne kok ya menawa di antara sekian sedaya sing sami rawuh netes ning atine kepengin duwe putri kaya napa sinten Ibu Nyai Khairiyah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ingkang kaping kalih Bapak Ibu. Isra Mi'rajipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula jenengan sedaya nggih, kula jenengan sedaya niki di seluruh dunia memperingati niku pun mulai marak. Tidak hanya di Indonesia, di Australia ada, di Afrika apa meneh, di Eropa apa meneh, di Amerika saya luar biasa. Nggih, Bapak Ibu, satu contoh. Adzan nggih Pak. Adzan nggih. Korean nggih. Bapak Ibu, Isra Mi'raj adalah peristiwa ageng, peristiwa sing luar biasa, anugerahipun Allah yang tidak setiap orang bisa menerima. Kadang-kadang Bapak Ibu ada sesuatu sing kadang-kadang nganggo akal iso nampa. Tapi khusus Isra Mi'raj mboten butuh akal, tapi butuh hati Bapak Ibu. Mila sehebat apapun orang itu, nek nganggo nalare Isra Mi'raj ora bakal kepune pikiran. Tapi jika nganggo hati, nganggo iman ring Allah mesti bakal gampang tinemuni. Dulu ketika Rasulullah mengatakan baru saja Isra Mi'raj Bapak Ibu, seluruh umat Islam itu sami klenger, ngerti klenger? Klenger terus napa mboten Bapak? Dum bingung masa iya kok Rasulullah munggah ring langit carane munggah nganggo apa? Ora ketemu akal. Kabeh sahabat termasuk sahabat Umar niku ngantek klenger. Saking klengere ngalor ngidul nggawa pedang anggere nek tembok srek. Muhammad, aku iki jane tresno ring awakmu Muhammad. Tapi pikiranku tak sama-sama kok ya saya suwe saya ora ono akal Muhammad. Sahabat Umar niku ngantek judeg, sing arep mikir piye kok iso munggah langit ketemu karo Allah tekan Baitul Maqdis bareng sadurunge subuh berangkat sebelum subuh ya dungki cara nalar niku saking pundi kecuali namung sinten sahabat Abu Bakar. Mila Bapak Ibu niki untunge kula jaman sedaya urip jaman sakniki. Umpama dhisik awake dhewe urip jaman semono iso jadi awake dhewe iki kancane Abu Jahal, kancane Abu Lahab. Ora percaya. Nggih, jenengan sakniki langsung percaya, tidak mengalami kendala. Mergo napa Bapak Ibu? Kula jenengan sedaya langsung pinaringan iman dhateng Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, ketika krungu Abu Jahal krungu nek Rasulullah jarene sekobar saking Baitul Maqdis munggah ning Sidratul Muntaha pinanggih kaliyan Allah nampi kewajiban salat gangsal wekdal. Abu Jahal niki gedem-gedem dan sekaligus iki kesempatan aku untuk menjatuhkan Muhammad. Mila piyambake duwe unta pirang-pirang potong kabeh. Dimasak sing enak. Kambing pirang-pirang dipotong kabeh, dimasak sing enak kanggo acara kira-kira sesuk malam Jumat menghadirkan banyak orang. Alhasil undangan disebar. Sing tukang belah, tukang masak dikumpulke kabeh. Kabeh dikumpul tuan Abu Jahal sampai niki arep apa? Wis manut aku. Sesuk malam Jumat kumpul ning nggon aku. Pesta makan enak, ngrungokne ceritane Muhammad. Tapi tak elingne mangkato semua sangu watu dhewe-dhewe. Sangu napa Bu? Ora sangu senek, sangu watu. Urusan mangan aku sing jamin. Urusan senek aku sing jamin. Urusan minum apa aku sing jamin. Tapi tulun kowe kok pasang watu dhewe kabeh dok semangat nek waktu tekan gone Abu Jahal malam Jumat Abu Jahal watu iki apa dibisi di kupinge engko nek Muhammad tak bedhe ora iso halang watu bareng-bareng setuju kabeh setuju Bu boten cocok nek nggih kabeh engko dibalang watu setuju wong kafir semonten kathahe hadir membawa batu dengan penuh semangat.
awas nek Muhammad ora iso jawab tak balang karo aku. Alhasil Rasulullah kayak cerita ngene. Di atas mimbar ngeten iki Rasulullah cerita tentang Isra Mi'raj perjalanan. Ceritane A sampai Z ngantos panjenenganipun mundur. Alhasil Abu Jahal ngetop, Muhammad, stop pembicaraanmu sampai di situ. Aku pengen ngetes nek memang kowe bener-bener wis tekan Baitul Maqdis. Aku pengen ngetes nek kowe wis ketemu karo pangeranmu napa salat. Nek kowe iso jawabanmu iso jawab pertanyaanku, engko aku gelem ngakoni kowe Muhammad. Alhasil napa Bapak Ibu? Pertanyaannya sing ora bejanji. Nggih, pertanyaannya sing ora bejanji. Abu Jahal takok, Muhammad, kowe jarene tekan Baitul Maqdis, aku tekok. Kentenge Baitul Maqdis jumlahe piro? Ora ndase bundel tenan ta, Pak? Wong Isra Mi'raj kok tekoki kentenge Baitul Maqdis. Cagake Baitul Maqdis piro Muhammad? Ventilasi jendelane Baitul Maqdis piro Muhammad? Ubine Baitul Maqdis piro nek kitab apa? Shalawat berjanji, nggih. Summa usriya bijasadihi wa ruhihi yaqadatan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa birihabihil ora nyambung apa itu ki birihabihil unsiya atau batal sholat berjanji durapal jenengan Masya Allah. Summa usriya bihi biruhihi wa jasadihi yaqadatan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa birihabihil qudsiyah. Rihab niku napa? Latarane Masjidil Haram. Rasulullah ditekoki kados ngoten, kira-kira pripun Bapak Ibu? Kira-kira pripun Rasulullah? Wong sing ning ngarepe Rasulullah iki wis do ngene kabeh. Awas remek kowe Muhammad. Remek kowe Muhammad. Wis disepakati nek ditekoki ora iso diapane Bapak Ibu? Dibalang waktu. Abu Jahal seneng ya. Awas tak hitung 1 2 ora iso jawab. Allah Maha Bijaksana menghadirkan malaikat Jibril buka hijab akhirnya medal jawaban wonten penggalipun Rasulullah. Jumlah dene sekian ribu. Ventilasinya sekian ratus. Ubine sekian ratus. Bisa dijawab Rasulullah dengan tepat dan benar. Maka Abu Jahal ploma. Mergo napa ning pikirane Abu Jahal iku ora mungkin dalam waktu sekejap kok iso Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Tapi faktane Rasulullah saged jawab. Kira-kira sudah dibalang mboten Pak? Nah, mila sejarah Isra Mi'raj pertama kali sing gelem melu ukuran, sing gelem melu ngetokne dhuwit, sing gelem melu nyumbang kuwi ora wong juwiring tapi Abu Jahal. Nggih, panitia Isra Mi'raj pertama kali niku Abu Jahal. Boten wong NU, boten wong endi mawon, tapi malah justru Abu Jahal. Terus kertas panitia. Nek ketua panitia sinten? Nggih, lho niki lho. Lah, lajeng pelajaran kagem kula jenengan sedaya Bapak Ibu. La tadkhulul hidayah fi qalbi man kana fihi hasadan. Wong ki nek atine kembang rasa benci. Kebenaran seperti apapun mesti ora iso nampa. Jenengan lagi gede karo sapa wae. Diceritani wong sing jenengan gede, kira-kira jenengan saged nampa mboten? Mboten saged nampa. Mila Allah ngajari doa. Rabbana la taj'al fi qulubina. Terus ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Niku doa sing diajarkan Allah lewat Al-Qur'an nggih. Nek saben khotbah Jumat mesti maca. Nggih, nek saben khotbah Jumat mesti maca ya Allah ampun paduka dadosaken raos ghil niku nek tafsire ay hasadan. Kebencian terhadap sesama muslim. Mila nyuwun pangapunten nek ngantek duwe rasa gething karo liyan niku biasane angel dikandani. Kaya sinten Abu Jahal. Dhewe ora percaya tapi faktane Rasulullah saged ngitung dengan benar. Tapi mergo atine Abu Jahal wis kebak rasa gething ring Kanjeng Nabi, tetep ora iso nampa keberadaan apa Isra Mi'raj. Nah, niku sing sejarah.
Lajeng pelajaran kagem kula jenengan sedaya Bapak Ibu. Nek Isra Mi'raj menika oleh kaum orientalis, wong sing mempelajari Islam dalam rangka mencari kekurangan Islam. Bahkan yang pangapunten, kula riyen sempat aktif ten forum kerukunan antar umat beragama. Itu ada orang non muslim nganggep Isra Mi'raj itu lucu pripun apa ya mungkin bapak wong aku loncat omahe ora iso Muhammad iso numpak nganti kaya ngono. Kula sekali lagi orang kabeh barang ditampa kudu nganggo akal, tapi sekali-kali kudu nganggo ati. Bila Abu Jahal ora iso nampa mergo atine ora iman ring Kanjeng Nabi. Sahabat Umar awal ora iso percaya, tapi suwe-suwe nganggo ati iso nampa termasuk kula jenengan sedaya. Kalau Isra Mi'raj menika boten leres, kira-kira enten masjid napa boten Bapak Ibu? Umpama Isra Mi'raj ora bener, kira-kira masjid enten napa boten? Boten enten. Di seluruh dunia masjid jumlahnya jutaan. Bahkan berita terakhir di daerah Sirakas, di salah satu kota kecil bagian di New York, itu ada masjid namanya Holy Trinity, dibangun tahun 1904. Nek saiki umure kirang langkung gereja niki pun 1 abad. Gereja niki Bapak Ibu dibangun para imigran Nasrani Katolik dari Jerman dan Italia. Masjid ini terakhir berfungsi tahun 2010. 2013 diakuisisi ditumbas kaum muslimin. Alhasil sekarang berubah menjadi Masjid Isa bin Maryam. Masjid ini oleh seorang tetangga gereja itu namanya Thompson Franklin, itu yang menjadi saksi berdirinya masjid itu. Ketika masjid itu dibangun, mulai umur 6 tahun piyambake wis aktif di masjid itu. Piyambake nangis ketika tahun 2010 masjid itu gereja itu berubah menjadi masjid. Bapak Ibu, rekoso wong Islam yang New York nek gawe masjid, misalnya niki riyen gereja, terus ditumbas dadi masjid, tanah di sekitar sing dhisik regane mahal, regane dadi jatuh gara-gara napa masjid. Rekoso boten Pak Bu tiyang Islam teng mriku. Saya paling penak dadi wong Islam duwe. Nggih, paling enak teng mriki. Wong Islam paling enak niku di Indonesia. Nggih, teng mriku rekoso, tapi alhamdulillah Bapak Ibu, imam besar dan masjid Sirakus niku New York niku kalau tidak salah menika alumni pondok pesantren Tebuireng. Asmane kirang langkung Pak Dr. Samsul siapa ngoten alumni saking pondok Tebuireng. Sak menika masjid Bapak Ibu justru napa Tom Franklin niku wau menawi boten kletu sak menika piyambake masuk Islam. Mergo napa merasakan betapa dulu gereja sekarang masjid tapi menjadi wibawa luar biasa. Masjid, mobil, motor, sepeda motor, mobil-mobil kalau mau ke masjid diparkir dengan rapi. Mereka setiap pagi sarapan bersama. Mereka setiap waktu ada kajian pengajian, mereka saling berpelukan, saling bersalaman. Itu tidak pernah terjadi oleh orang-orang Nasrani dulu. Saat niki masjid menawi orang mau masuk ke dalam masjid sepatu kudu dicopot, sandal kudu dicopot. Padahal kalau zaman dulu sikil, sandal reget mlebu, sepatu reget mlebu. Betapa sekarang gereja yang dulu gereja dalam rangka menjaga perasaan orang-orang Nasrani, simbol-simbol gereja masih tetap dibiarkan tertemplek. Enek Siti Maryam, Nabi nyusoni Nabi Isa masih dibiarkan. Ada gambar-gambar gembala-gembala kambing-kambing masih dibiarkan. Ini yang bikin tertarik di daerah sekitar Sirakus itu. Saat ini banyak komunitas orang-orang Nasrani yang masuk Islam. Umpama orang enek Isra Mi'raj, gereja Holy Trinity berubah dari Masjid Isa bin Maryam apa boten Bapak Ibu? Boten. Mila kados mboten. Sing terakhir Pak para rawuh iki napa kemawon? Perkara sehat aja kudu nganggo akal, kadang-kadang kudu nganggo akal. Niki cerita Bapak Ibu, cerita. Kirang langkung tanggal 10, saya masih ingat. Tanggal 10 di bulan September tahun 2008. Saya ada teman dekat namanya Abdus Syukur yang baik rumahnya di Duren 3 Jakarta. Kirang langkung nek menawi niki sepeda motor 5 sampai 10 menit sampai ke Pahlawan, Taman Pahlawan Kalibata atau dekat kantor PKB.
Saya diminta untuk hadir karena dia punya adik perempuan satu. Mas, besok saya ijab tulung jenengan rawuh nggih. Saya diminta dari Klaten ke Jakarta. Acara ijabnya jam 10.30. Saya ambil penerbangan pagi sekali jam 6.30. Sampai sana insya Allah sebelum jam 8. Perjalanan menuju lokasi kira-kira 1 jam kurang nyampe. Padahal mungkin berngisa Bapak Ibu, berngisa kulon itu pengajian pitung dinan ten jograngan. Karena ten Jakarta niku kula kudu ngijamne kali tausiah. Pakaiane kudu napa Pak? Nganggo jas lengkap Pak nggih. Kula niku gadah kebiasaan kadang-kadang ngempet permen kula dalek ten kantong. Kadang-kadang pas arep pengajian kok ijek ngempet permen-permene biasane kula jebuk, kula dhewe tisu kula lebokne ning jero jas. Nggih niku ceritane. Kula mboten sadar. Kula badhe mriko niku adep mangkat, ajeng mangkat ternyata ning jero ning kanan kula ngapunten niku permen kapan kula mboten ngertos ten jas kula niku wonten apa nih permen. Nek enek permen biasanya nek sinten Bu? Sanek satu. Sampai ceramah selesai jam 12.30 saya langsung balik. Sampai Klaten, penerbangan sampai Jogja, sampai Jograngan, pas tepat sampai Klaten kula sholat Masjid Raya niku bisa istirahat sedelok, ngetek-ngetek, alhasil jam 9 kula pengajian di Jograngan. Jam 10 selesai kula langsung dugi griya jam 10:30. Jas kula copot cendal iki. Ngerti nek permen tak jipuk, permene tak buang. Semute mlayu mboten. Mlayu goleki kancane. Semute cerita kancane, "Mun tak kandhani apa? Aku mau bar Jakarta." Kira-kira semut percaya mboten? Kira-kira semute percaya mboten? Mboten percaya, mergo nyawang semut. Aja nyawang semut, nyawang kula iso numpak pesawat. Ra kudune ngoten. Isra Mi'raj aja nyawang Rasulullah manungsa biasa, tapi sawangan kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Kula dhisik iki ora mikir belas nek bakal dadi wong Klaten. Wong kula sing wong Surabaya. Kula asli perbatasan Demak Jepara. Siria dudukne kali putrane Kiai wong Surabaya. Alhasil pendelalah jodoh kula kudu dadi wong Batu. Akhirnya kula dadi IP-ne adi-ipare Pak Kiai Muflis Surya, adi-ipare Pak Mujib Ketuatan Vidya, gelem ra gelem aku urip ning Batu. Cara nalar ora ketemu. Wong sing taksir kula kok ngono. Nggih, niki kersane Gusti Allah. Isra Mi'raj niku wonten Bapak Ibu. Mila salat niki sing ketoke ora mlebu akal tapi mesti bener. Barang nek bener cara wong NU hukume mesti barokah. Umpama kok nggih, umpama salat niki mboten bener ora enek barokah. Tapi karena bener berkahe niku luar biasa. Mung nalare wong kadang-kadang ora timbul. Pak, niki napa jenenge Pak? Ubluk. Nek salat kangge niki mboten. Kok salat kanggo niki mergo enek Isra. Ning Sidoarjo, ning Kudus, ning Pati, ning Semarang, pabrik sing gawe itu pinten, Pak? Kathah mboten. Wonten karyawane napa mboten? Umpama ora enek Isra Mi'raj enek pabrik kethu mboten? Ora enek. Kula niki ngangge sarung mboten. Aja nek ngangge sarung yo ndo. Enek sarung, enek serban, enek sajadah, enek karpet. Niki mung pekerjaan ribuan bahkan jutaan manusia bekerja hubungannya kali ibadah sholat. Umpama ora enek Isra Mi'raj enek pabrik sajadah mboten. Mboten enten. Pabrik sarung wonten mboten? Mboten. Jenengan dengan jilbab napa mboten? Alah para justru paling dia bukan bernandak sampai ini minta nggih, mila mergo enek Isra Mi'raj barokahe luar biasa. Mila wong diperintahkan salat dening Allah ora gelem lindane, ngapunten aja-aja wong iki ora patek percaya. Mila Bapak Ibu, sing barokah, sing ngrasake manfaat niku mboten namung kaum muslimin, bahkan wong ora beragama sekalipun ngrasake manfaat. Nek mboten percaya, sing pengen umroh unjuk tangan meneh. Sing pengen haji umroh unjuk tangan meneh. Sesuk bareng-bareng ya Bapak Ibu. Amin Allahumma. Kapan-kapan nek tekan kono, engko ning Jeddah, jalan Jeddah Mekah, dung nongkrong ning dalan. Delok liwat kontainer teko Cina. Jarang 5 menit teko meneh kontainer teko Cina. Dalam hitungan 1, 2, 3 jam
puluhan, bahkan sampai sehari ini bisa ratusan kontainer datangnya dari Cina. Kontainernya dibuka di sini lopo, siji banyu baju gamis, loro sajadah, telu karpet, papat peci putih, 5 tasbih, aneka ragam aksesoris hadiah ngagem wong sing kundur haji, kundur umroh. Cina negara sholat mboten Bu? Cina negara Islam apa mboten? Mboten, tapi ngrasake manfaatnya luar biasa. Bahkan saking Indonesia, Arab Saudi investasi ke Cina sampai ratusan triliun, ning Indonesia paling wong pipi, mesake apa mesake? Nasi wong Indonesia. Podo-podo ditekani Raja Sulaiman, diinvestasi ning wong sini. Ya wis sakmene ae ya. Lho kok sementet ya iki kok sing akeh-akehne Cina. Oh, modelmu kaya ngono ya wis mbok men. Nah, sing terakhir para rampung ten kekuatan ekonomi kula pun matur kali bapak-bapak. Kapan-kapan nek NU muga-muga mat NU ada Alfamaret, ada Indomaret. Muga-muga kapan-kapan segera ekonomi umat dipun bangun. Karanganyar tiap ada gerak laku sekawan Alfamaret. 1 tahun rata-rata keuntungan di atas 300 juta. Karena apa begitu? Karena NU umat Karanganyar. Ceper alhamdulillah sampun mulai, Magelang sampun luar biasa. Jepara Bapak Ibu ambulane pun 46, Juwiring ambulane pun piro? Tunggal. Piro? Siji. Kuwi 12. Ngeten iki nek terwedi alhamdulillah Pak. Terwedi ambulane namung setunggal, tapi alhamdulillah ora enek sing loro Pak sehat terus. Padune ora ngoten. Mila Bapak Ibu di mana-mana sakniki gerakan Mat NU harus segera dibangun dalam rangka kemandirian Nahdlatul Ulama. Sekolah kapan-kapan mate wis maju, jenengan ampun blonjo terputih-putih, blonjo telur, sabun, beras, minyak ning Mat NU sedaya. Satu saat kemandirian organisasi, sekolah gratis, nopo-nopo gratis, wong NU dadi wong pinter nopo bodoh Bapak Ibu. Setuju nek NU Juwiring damel NU umat? Oh, setuju. Kok tak katakan Bapak Ibu, blonjo ning gunung kabeh. Nek perlu blonjone ora usah ana tinggal masak, klik. Nggih mboten, sakniki sekenco. Nggih, paling nambahi ongkos 2.000, 3.000, 5.000 ning omah kipas-kipas ora usah moro. Nggih, mangke teman-teman Banser diberdayakan, anak-anak Fatayan, anak-anak Ibnu PPNU diberdayakan. NU dadi kita canggih, kita mapan ekonomine ora dibuli karo organisasi sebelah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Ya ngapunten pun jam 3:30. Nggih, menika ingkang kula aturaken tenaga enten-entekan. Ngoten nggih Pak nggih. Pak Ketua NU Suriah dan Fidia, mudah-mudahan MWC NU Juwiring semakin maju, semakin mandiri. Nggih, Bapak Ibu mugi-mugi istiqomah anggenipun ibadah, istiqomah anggenipun pengawasan. Amin Allahumma amin. Monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah, mudah-mudahan diberikan kehidupan yang lebih baik. Al-Fatihah.